Ini ngger. Iya. Wis mendo seneng-seneng arep janjane nek nganti konangan Ndara Duryudana mbuh kedadiane So banjir getik. iya Kowe karo aku kono apa nang kene? ya kon suran karo panjenengane Mas Cahya Kuntadi Ya. sore mau ruwatan sing jatuh dening pepundhene awake dhewe Ya. Bapa Sukron Suwanda Ngono ya, Mak. Ora ketang sak grambiangan ngaturake apa tetembangan Ya. ujane nek limbuk cangene ndagel malah angel no. Iya, malah angel ya. Angel. Sulit malah. Paling pol ming dagelan-dagelan sing wis ana kuwi ditokke. Ya Nek nyaruk sandung nyaruk ngono emang malah ora iso ditokke nang nggon limbukan ngene. Iya, ya ngono. Rawuh nang nggon aku nok. Wah, jan. Manjeri leker. Iya. Leker ya apa? Kae lho sing kuwe ana jerone ana gedhange kae lho. Wis tak aturi tindak mrono Mas Mayang ya, Dik, wis ora apa-apa. Siap? Ya. Dasare ya nuwun sewu ora kok piye-piye dasare ya dinane pas iki pas elo. Ya. Iki malah kanca-kanca pepundhen akeh sing padha selo bengi iki. Ya iya, kadange tuwa Mas Cahya, Mas Kangko biasane mayang ya ora mayang. Ya. Ngaso mbok menawa. Pancen dilowoki no, pancen dilowoki sing jeneng piyai nek wis laris ki ora bakal ana wektu lowok. Mula kudu golek nggon lowok dhewe digawe prei dhewe. Oh iya. Akeh no sing padha rawuh bengi iki. Ngono ya. Mas BG Bagong. Mas Bagong Darmono ya rawuh. Ya. Tur awake dhewe melu bela sungkawa bengi iki no. Sebabe Ana sedulur dalang sing wis emoh dadi dalang. lho. Sapa? Putut. Oh. Mergane kok emoh dadi dalang. Arep dadi tukang nyuting. Oh iya. Jarine luwih menjanjikan. Iya. Wis diniati no. Ya, Mula ora yasa wayang, yasane ya video. Ya wis ora apa-apa nek niat diniati ya wis ngono kuwi. Lah iya. Iki bengi iki jane mayang ning Malang. Oh. Ning mergo sing nanggap di demo masyarakat. Oh. Pokoke kula emoh iwang-iwang nek putut sing mayang, terus dibatalke. Tenan kok ana iya. Awang janjine mah aku ora iso teko lho, wah aku mayang dhewe. Ya wis pokoke andum selamat. Lah kok teko-teko chatting aku, melu ngono kuwi lho, jare mayang dibatalke. Kurang prihatin kok aku. Iya. Ya ora apa-apa, Mak. Adikku Mas Tris Pelok kuwi arep dokter adikku no pernahe. Oh iya, ya rawuh. Sapa meneh Mas Kadi Bendol, Ya. Mas Maryono, Ya sing kepareng sing ketemu awake dhewe pirang-pirang nganti mbok menawa ana sing wis Mas Jatmika, mbok menawa ana sing Mas Suryanto, Mas Joko Sunarno, ya. mbok menawa akeh sing padha apa jenenge iki rawuh ning ora ketemu karo awake dhewe. Ya, matur sembah nuwun. Yo, nek awake dhewe iki ya wis ming guyon wae kono, ora usah dadak perlu goleki wayang sing wigati wis ora ana. Wong dawuhe Mas Cahya ya pokoke gojek wae lho Mas, ora usah serius-serius ya. Kon gojek aku sregepe ra jamak-jamak. Iya. Pokoke sak mlakune Ya, mayang iki ora waton utawa ora piye-piye. ya. Serasah mikir werna-werna kancaku mau mangkat wis tak hampirke ning jalan tol. Oh. Rest area. Oh iya. Wis rasa perlu piye-piye kancaku ya wis tak weling kabeh sinden kowe tak gawa komplit. Pokoke nek kanca dalang sing nyuwun utawa sing kepareng disowani ayo dibantu sak kompak-kompake. Ya, sak komplit-komplite ya, Mak. Sak komplit-komplite. Ha kok mau kon ngiringi ruwatan. Wah, patiku ya. Iya. Kok patimu? Mula aku terus teko mruput aku nyedaki Pak Sukron. Pak mengke le buka celuk ampun temen-temen lho. Niku kanca-kanca kula niku bluk kabeh. Aku bareng tak rungokke nang mburu. Iki mau do ruwatan iki Pak Sukron ngidung ki aku ndonga. Oh.
supaya kancaku ora mirang-mirangke jebul apik tenan kancaku. Nek ngono sesuk tak ngiringi Pak Sukron ya iso kompak kaya ngono jan ora ujar ora kaul sesuk taun ngarep opahe tak suda. Oh. Men kaya saudara. Wah. Ora kaya njur apa-apa kaya saudara. Kaya maksude men sithik wae men kaya sedulur. Sedulur dengkulmu ora. Matur nuwun karo ruwatan anu putrane Mas Cahya Kuntadi si sapa mau jenenge Ramburangku. Iya. Putrane pira to? 4. Oh iya, malah nyelip kowe. Lah iya. Engkesi iki kudanane meteng kok. Oh. Iya. Kok kowe kok penak banget. Lah wong ngapa kenal ya dhisik aku ro, ya ya. Oh, Rumah saya dhisik aku. Mbak Kesi iki isih kuliah iki wis melu aku Jogja Solo nglaju takono gendut dalang berijazah lut maiduk lut mairong kuwi. apa mak? Mbah kuwi jenenge wayange apa aku ora ngerti. Aku le ngarani ya ndut mairut lut mairong. Iya. Kuwi nglaju terus Iya. terus aku rabi nyindeni aku sing ngasta Mas Purba digawa Mas Purba suwi menderek Mas Purba terus ngerti-ngerti ketemu Mas Cahya Kuntadi iki. Oh. Ngono ya, Mak. Iya, karo bojoku barang ya apal. Oh. Mula dene nggon aku wis ngoyak-oyak bojoku. Sesuk teko ya, Mbak, teko tenan ya, Mbak. Pokoke tak enteni ya, Mbak. Aku terus ndonga, muga-muga ra iso, muga-muga. Tenan dongaku dikabulke karo sing gawe. Bojoku ning Cilacap. Aku ora iso bali ora apa-apa. Iya. Lah ngopo? Kelemah aku siji no, aku iki nek mayang ditunggoni bojo iki pikirane kaya dibondo ae lho. Ora iso berkembang. Oh, ngono to. Tenan. Ora iso berkembang. Wah, tenan taleni kae. Iya. Nek ngene iki aku iso bebas. Wah, iya ya, Mak. Iya, ning bojoku mulo ora ndi ra tau do melu. Heeh. Beda karo kok do melu iki. Maksudku ora ana sing melu. Kok sing ora ana sing ora melu. Heeh. Iya. Ora melu maksude. Heeh, ngono ya, Mak. Ora kaya do dolan kok do ditutke. Apa itu? Sopo? Kaya dalak kakangne sing di omah iki. Heeh. Ngeri tekan kan aku. Karo sapa, Mas? Karo adimu. Mati kutu kau. Kayak tukang streaming kae ya iya. Iya. Utut kae ya ora tau iso pisah. Dalang kok sandale lili. Sopo? Isen aku. Oh. Lungguh jejer tak iling-iling iki sandale lili kok no piye. Arep tak candak arep tak buang ki melayu. Iya. Mesake dimen yo, Mak. Heeh. Karo Betapra Begawan Durna tuku sepatu anyar Karpil. Heeh. Yo, nembang. Yo, matur sembah nuwun. Pokoke sing tak aturake ya wing sak isaku lho, Mas. Ya ya. Ya. Nek ana kurange nyuwun pangapura. Ngono ya, Mak. Heeh. Nek ana kurange nyuwun pangapura ya sagete nggih kados mekaten menika. Ya. Sapa? Oh nggih, Mas Yoyo arep anu ngaturke panuwun kagem para rawuh, para tamu ingkang rawuh. Saka ndi-ndi papan nok saka Panaraga, saka Nganjuk. Ya. Saka ngendi-ndi wae ya wis piyayi kok. Mayang karo aku ya laris aku. Iya. Ning kok omahe apik kene. Tak goleki lingu demit ki nendi to ya. Oh ya, Mak. Nganti tekan mburi kono kuwi. Buta ijomu to kaya ngendi ya? Buta ijo napa? Aku kok cepet meneh sugih aku. Iya. Ayo, Mas Yoyo pundi Mas Yoyo? Iya, Mas Cahya. Ngaturke panuwun kagem para daya para tamu. Syukur sekalian karo Mbak Kesi. Ya iki lho sing jeneng
dalang sakinah mawaddah warahmah ya iki. Ya. Ngono ya, Mak. Kang Mas ya iya. Kang Mas ya iya. Nggih. Ya. Mas Yoyo monggo menika para tamu kathah. Ya. Monggo. Nggih, nuwun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sejatosipun kula mboten nyuwun wekdal kangge nyiget menika Mas Eno Estu. Lah pripun? Kirangan ingkang dawuh sinten wong niki wau kula sampun marem sanget. Wonten wingking niku kula kalih begesi lak. Ki Mas Eno sesuk dine pira? Nah, kula hitung semene Bu. Wah lucu tambahi melih. Lucu tambah melih. Niku lho sing kula malah bingung. Sing ngendika ngoten sinten? Non? Sing ngomong ngoten niku sinten? Kula. Karo Kesi to. Oh, alah. Ora sama aneh-aneh to. Ngene lho, tak andani yo ngene. Sesuk ki bakale aku yo ndek gawe lho. Aku yo iso milih para kadang-kadangku sing lengganing Jawa Tengah ning Surakarta, apa Mas Yoyo, apa Mas Kangko, apa Mas Begi, apa Mas Putut, apa Mas Janmiko, apa Mas Suryanto, apa Mas Joko Sunarno, kabeh wae apa Mas Sukadi. Ya. Kuwi yo bakale tak suni gawean mrono. Oh iya, ngono ya, Mak. Dadi ora usah dadak mikir sing ora-ora to. Aku wong males ngene iki tak bubarke lho nek karane. Ya ampun Mas, ampun ngoten. Niki sampun niat kula wiwit setahun kepengker lho. Kula lak pengen suran tahun kepengker niku ning mboten situasi yang tidak memungkinkan. Akhirnya kula undur tahun ora usah dadak. Ora usah tok kalang-kalang urung didit. Nggih. Anu sekedhak mawon nderek bingah lan nderek ngaturaken sugeng rawuh dumateng sedaya para sesepuh adi sepuh, para pepunden seniman, para kadang-kadang ingkang kepareng rawuh wonten ing griya kula mriki, klebet para pepunden dalang, pepunden dosen-dosen isi Surakarta, mliginipun jurusan pedalangan kathah ingkang kepareng estreni, Abah Haji Sakirun kalian Bapak Suprapto saking Surabaya nggih kepareng rawuh matur nuwun. Nyuwun pangapunten menika mboten cekap Mas, griya kula mboten cekap, kathah ingkang tasih wonten Jawi, mila kula nyuwun gunging samudra pangaksami awit kerawuhan lan anggenipun kepareng nyengkuyung adicara ing dalu menika. Nggih, ngoten mawon Mas, matur nuwun. Nggih. Oh, ora tok jak munggah ki kepiye to ya? Nusula guys. Anu. Ngeten Mas, kula ketoke cocok kalih pamanggen jenengan. Lek ditune bojo pikiran buruwet nggih. Mila mboten kula jak mriki. Ngono ning pawon neh nggih. Pun ngoten mawon. Niki jos-jos kok bojo kula nggih napa lho. Wis ngono kuwi. Mbak Elisa niki dinteni kalih penonton Mas. Nggih. Estu, Mbak Tatin menika nggih luar biasa. Wah, estu kula bendalu niku ningali nggih. Niki Mbak Tatin niki. Sik ngoten riyen Mas nggih. Kula tak ngambung sik ndak nesu napa wis kono dikumbahke kathoke kono ndak nesu. Nggih, sembah nuwun. Matur nuwun Bapak-bapak, Ibu-ibu, para kadang-kadang warga laras, Mas Eno Nugroho, Ibu-ibu Waranggono dipun sekecakaken anggenipun pinarak. Kathah kalapatan nyuwun pangapunten wasana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, wis rasa werna-werna rasa ngitung apa-apa. Ya. Ngono ya, Mak. Sesuk kanca-kancaku ya wis tak kandhani kabeh iki ora do macem-macem pikirane iki ning gone sedulur dhewe, sedulur dalang. Ya, ngono ya. Sapa ngerti esuk terus akeh sing do seneng. Ya. Nanggap awake dhewe. Nanggap apa ya? Do suran-suran kuwi. Ha iya, wong dhewe ya bakal esuk suran. Oh, ngono ya, Mak. Nek esuk kira-kira akeh sing daftarke ya rejeb barang no. Wah iya. Rejeb mulut sapar besar kuwi wahyangan terus. Sambatan terus. Ha iya. Ya matur suwun. Ayo Mbak Ayu nembang yo. Ya. Ora ketang sak grembiangan apa sing kira-kira kepenak. Ya, arep ngetokke apa? Anu Mas, ngapunten sekedap. Piye? Niki anu
saking para penggemar panjenengan PWKS Nggih. wonten ing badhe napa paring kenang-kenangan napa kados pundi. Oh nggih kagem panjenengan kula wau dipun Monggo Mas mriki. saking PWKS Jabodetabek Ya, arep amapano caos kenang-kenangan kagem Mas Cahyo Kuntadi. ya ditampani. Ditampa Mas monggo. Menika tandha sih tresna. Niku sing ngakon kula kok. Nggih, Pak Cahyo niki saking PWKS perwakilan PWKS Jabodetabek dan PWKS Semarang Raya. Ngaturaken selamat dan sukses buat Pak Cahyo dan Ibu Kesi. Nggih. Inggih sembah nuwun nggih. Dipoto. Nggih. Apa to Mas kuwi? Piagam. Oh, aku mah durung tau entuk. Jane ya ido wegah dadi penggemar kuwi. Kebacut gawe jeneng PWKS arep ganti kuwi wis ra iso. Iya ya ora apa-apa, Mam. Matur suwun. Ya, Mbak Ayu. Monggo. Ngaturke napa terserah, ora usah dadak sing aneh-aneh. ya, Ora usah dadak ning ngene iki kudu ndelok kahanan. ya, Mau sinom apa mijil ketoprak malah kepenak. ya. Ora nganggo gubuk asmara. Ngembruki cengelmu iki apa piye? Ya aja nesu kok ya. Kaya tanggapan wae. Iya. Iki limbukan ora dibatesi nganggo wektu kok ora kudu semene jam, ora kudu semene menit. Bar sak tembang engko langsung bubar limbukan ya ora apa-apa. Ya. Bubare barang ya ora diwatesi kudu jam 4, kudu jam tengah loro entek lakone ya bubar ya ora masalah. Iya. Ya monggo. Apa Mbak? Jineman nggih, Pak. Jineman apa? Adu semu. Adu semu. Kok adu daging? Gak aku nek anarkis. Wong ming pentas kaya ngene kok ngeplak-ngeplak barang. Ya ora, adu daging ora. Adu semu. Enggak. Nggih. Sanadyan Meja tak butuh-butuh. Sing penting wis adu semu. Heeh. Iya. Ndase pecah kok ya kok dibutuh. Rumah jago kok pendak dino kok tampilane mesti diblok. Mas Dedek, halo. Sesuk sido wayangan lho Mas ya. Heeh. Wis ping pindho gagal. Wis tak janjeni esuk nek mantu wayangan aku lho Mas siap. Iya, matur sembah nuwun. Ayo. Pisan meneh no. Ya, diaturake. Iki abahe arep tindak mrene ora ya? Oh nggih. Ayo nganu wae nembang wae. Heeh. Engko ndak abahe men kajenge lenggah. Ngono ya, Mak. Iya Mbak, sapa sing arep nyindan arep nyuwara sapa? Lah suarane semene kok ora ana sing dindelke babar blas e. Ha iya. Mele dandan ketok wangun-wangun. Ya, sop Mbak Tatin. Mbak Tatin ya, Tatin iki sing lagi rada in ning nggon YouTube. Ya. Neng DG channel. Oh, DG channel sing delok ming Loro. ngono wae lho nyuting nganti kacamatane jiglok barang. Aku ya muni mbok matane sing metu aku ya. Iya. Temota aku. Anggere kancane penontone akeh kok liserik. Ah, ya wis ben arang ya sipate ngono. Nek ya tenan nyenengke kok kae. Ya. Kalau gilok-gilok mongso mak jedul nang omah ngono ya jagongan. Ya dek enggen nusul aku nganti tekan Pati kono ya wah mempeng tenan. Iya. Ya ning pinggir panggung kae. Suwak.
foto karo aku jiet ngono wis dikomeni karo bapake Pak Manto ngebel aku. Sampeyan niku karo anak kula kok kembar. Weh. Sing cangkeme jembar niku anak sampean aku ya. Ya. Ayo Tin, apa Tin? Lan apa, Pak? Lah sakarepmu. Ya rasa nggo dialog akeh-akeh. Lan apa Lah ya terserah kowe iki arep apa kok. Apa-apa kok ora entuk. Entuk. Yo nembang sing kepenak apa. Ora usah ndak anggo. Ora usah ndak anggo. Ngono rasa. Kuwi nek tanggapan wae. Nggih, siap. Ya. Niki langgam melen apa sing gayeng? Ayo sing penak-penak langgam bae kowe langgam. Ya. Oh nggih. Enggak. Napa? Apa? Apa? Jenengan ngomong napa? Ora mong apa-apa. Oh nggih. Glegeken. Glegeken daharan Angin. oh Wong karo bojone yoyok ming disuguh lemet. ah Ki teko telo Mas, ki saka telo Mas, ki saka telo Mas. Tak buka kok ora enak kabeh to iki aku. Ya ora apa-apa jare ora maem beras jadi iki saka telo Mas, ki saka telo Mas. ya Ya. Nek langgam kadung tresna mawon, Pak. Malah pidato. Sinten? Kowe kuwi kadung tresna ya kena, kene iki apa-apa arep. Kula wedi. Wedi ro sapa? Kalih tiyang mriki. Tiyang mriki piye? Kalih Ayo Mas iki Yayu. karang seniman kabeh, penabuhe Mas Yoyoke teko kabeh. Dwijo Laras teko kabeh. Rombongane Putut ki teko kabeh. Nyangga dosa ki. Rombongane Mas BG, Mas Bagong rawuh kabeh, Mas Jan. Wah, iki ora sembarangan kowe nek nyuwara kleru, wah kumpati. Mulane niku kok kula Ya ora apa-apa, karang ya sing lagi viral kowe iki mau mayoyoke nganti tepung Mbak Tatin ngono ae. Berarti dhek sok nonton streaming. ya channel Diki. heeh PG niku napa ta? PG niku napa? DG. Oh, DG. Heeh. DG ini napa? Degleng. Nanggi bawa mboten, Pak? Nganggo yo. Rina wangi Sing kagungan dalem ki, wah suarane jangan ditanya. lagi mbok kan nembang. Mustikaning sinden. Lah kok kowe kok aku nembang kuwi? Kowe Kula ki ngefans. Heh? Ngefans. Yo ngopo nek ngefan? Nggih, nggih pengen krungu suara. Ngefan apane wong suaramu persis wae ora kok. Ana Ya apa kudu persis. Kesi iki suarane gedhe kok. Rindu. Tadi iki mau ngambil suara. Betapa rindu hatiku. Oh wis mak. Ajare kon goceng. Ya. Tati hati. Kowe rada esek-esek. Nggih, mangan salak kok esek ya. Sak kentose. Nggih, wong sak kulite barang kok iki. Nah, kentos kira iso dimamah ya nekat. Tak Ya. kira iso dipangan. Ngawur. Sidane ya men. Tanpa dahar, tanpa nindra, Kayung yun. kayung yun marang sliramu
anu apa jenenge iki mikir mau kok ya kepenak ya nok. Iya, tegese piye? Jenenge pepundhenku Pak Sukron ki wis kaya manggih swarga, Tegese putra-putrane lho. Putra kakung dialang kabeh, kondhang kabeh, ya laris kabeh. iya ya Mak. Dalang ini anak-anak iso mayang wis kaya swarga. Oh iya ya Mak. Ya anakmu sing lanang di mimi diajari. Wis pinter nek ming mancing. Lho, Calke walesan ngene iki wis. Semen. No? iya. Ayo nek jeneng wong mangun bale wisma beda haluan iki ya sadangkala aku mau bengkerengan. Ya bengkerengan piye? Ngempek bojo mbiyen jurusan tari. Heeh. Bareng anu saiki ketompo dadi dosen ning jurusan televisi. Ya Media rekam. ngono. Lah ya wis berseberangan duniane. Oh, Kadangkala anakku wis pokoke mbuh lah sesuk manut karo pestine. ya. Mbok sikatan sik kono. Omongane ora waton. Iki di streaming e. Trembelane. Iya. Iya. Aku pancen wedine ora melon, bojoku ora elon. Ayo. Ora ndi ora melu. Melu mayang kono, moh aku tak ning omah wae Mas. Lah. Tur tak tari. Ya, ngono kok. Ora kok kowe anggere teko bludung ngono mburi krubi. Ki Satpol PP. Ayo, Tin. Lamat wis katon tejane yen mbok Yo nyoba, yo men kendange jaipong muni.
iki mawana pengendikan saka Mas Cahya. Lah iya men panjenengane sing paring dawuh dhewe. Iya. Mergo panjenengane sing kagungan hajat. Ngono ya, Mak. Heeh. Nggih, nuwun sewu nggih Mas. Heeh, Mas, mboten napa-napa. Ha. Nuwun sewu menika kerawan pepundhen kula Bapak Haji Muhammad Suprapto saking Surabaya. Nggih. Badhe kepareng paring tali asih dumateng para kadang-kadang pengrawit warga laras. Ngoten. Mila kagem Bapak Haji Muhammad Suprapto mboten ketang sekedap monggo katuran pinarak mriki Pak. Nggih, monggo. Nggih, biasanipun metaraman monggo. Oh nggih, metaraman nggih. Turuk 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 turuk. Satu. Turuk turuk turuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bayu Sange nuwun sewu nggih. Kula nika bisa naik panggung kalau diiringi dengan pangkur palaran slendro. Monggo. Wow. Kula cobi nggih, monggo. Ya, Mangga aja. Yang nyanyi saya Mas, bukan yang nembang saya. Yang nyekar saya, Mbak. Nggih, nggih. Nek sing nyekar jenengan nanti enggak dapat apa-apa dari saya nanti ya. Bulan becik kang prang tumraping kawula sak indah
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kepangaken Mas Seno, Nggih. jange kula Pak Prapto saking Surabaya. Oh nggih, Pak. Kula nika bapak angkatnya Mbak Kesi. Oh nggih. Ya, bagi yang belum kenal saya kenalkan, saya Pak Suprapto, pecinta seni budaya. Ya, saya sangat cinta dengan masyarakat Solo. Setiap di Solo ada acara yang penting, saya selalu datang dan mangayu bagyo. Setiap ada hari wayang sedunia di isi Solo, nun sewu kula selalu datang. Bagi bapak-bapak di sini yang mungkin sudah ada yang BA saya kirim proposal belum saya terima. Ya mungkin di kantor Jakarta ya. Itu tanggal berapa hari wayang sedunianya nanti? Tanggal 456 bulan November. November nggih. Insyaallah saged datang mangke nggih. Saya pencinta seni, saya sering nanggap wayang. Dan kalau nambah wayang yang sering ya Mas Sahyo, Mas Purbo, Pak Manto, Pak Anom ya. Tapi kalau wayangan biasanya ya yang goro-goro saya gitu ya. Saya sok melok-melok. Alhamdulillah ini cucu saya ini mulai 4 tahun dah suka ndalang. Ya, waktu hari wayang sedunia di isi Solo tahun 17 ya 2017 dia umur 4 tahun dah ndalang dengan wayang kecil. Alhamdulillah sudah 6 bulan ini dia ndalang dengan wayang besar. Alhamdulillah saya punya seperangkat wayang, punya 2 perangkat gamelan ini karena saya punya musik 2, yang satu pop, dangdut, campur sari namanya Sinar Baskara, bisa diakses di YouTube. Saya punya karawitan namanya Baskara Sakti. Menika karawitan menapa? Mbak Isange namanya? Margo Laras, Pak. Margo Laras. Yeah. Pak, coba Margo Laras nggih. Ya, saya nyanyi, saya ini penyanyi ya, saya penyanyi. Saya pekerjaan saya nyanyi, kalau batu bara itu hobi saya aja ya. Jadi saya minta lagu, sak juta untuk sangu konco-konco nggih. Ya, karena konco-konco enggak pernah ketemu saya. Yang biasa ketemu ya Madangkara nggih. Sugeng dalu Mas Kongko nggih. Saya sering ketemu sampean di TV aja. Juga Mbak Yucange ini ya. Nggih. Saya mau caping gunung nggih, nyobi nggih. Oke, ning dijrengno nggih, napa niku? Jenggleng nggih. Sak jrengan sak yuta nggih untuk Bapak nggih. Coba serpegirin, cek maten ayo. Sak jrengan sak juta ya. Jreng ayo. Diserpegirin. Cek ranu nih, cek ranu. Sinden itu rata-rata tidak mau berdiri. Mbak Kesi itu pertama kali berdiri nyanyi ikut saya di Surabaya. Kecampur saya Sinar Baskara. Itu 13 tahun yang lalu Mbak Kesi ya. Mbak Kesi itu dulu lenggah gitu aja, tak ajak berdiri nyanyi nggak kerso. Akhirnya tak paksa. Ayolah ikut tak Surabaya nyanyi berdiri enak kok gitu. Saben wengi nyawang kona pripun Mbak, kompak Mbak 1 juta sampai 500 kompak nggih. Yen memajang munganggo janur kuning mantep 2 yuta 1 yuta. Dan saya Mbak Canggih nggih nyuwun kedale. Monggo Pak, monggo mboten napa-napa Pak. Nggo nyangoni arek-arek iki. Ajenge wiya kula to. Kembang wae weto gunung. Wah, jan ya petilan tenan ya.
telu siji tengah. Palaren sing penak ya. Apa citan sarwi konyo-konyo sewengi ngono ya. Ping pira ping 4 ya jane? Gangsal. Gangsal. Dundak nang Mbak Isange. 4 loro. Ini biasanya ono parian-parian karo penonton dikasih hadiah, tapi karena waktunya ya sekedar ya nggih. Sedaya tepung kapan-kapan saya kepengin ngerawuhke Mas kesayangan saya ini, Mas apa? Mas Seno Nugroho. Mbak Isange, dalam Pak. cucu saya itu tiap mau tidur, kung streaming TV. Oh iya. Sopo? Ini Mas, siapa dek? Cahyo. Mas Cahyo, karo Seno Nugroho. Seno Nugroho. Itu selalu diabari. Dan saya itu juga agak heran, tapi nggak heran-heran banget itu ya. Ini beliau ini herannya begini, hampir tiap hari dalang, tiap malam tak lihat selalu ada, ya. Tapi saya tahu resepnya kenapa beliau kok tidak capek. Bendino itu apa? Bendino itu, yang ini tanggapan gini nih, turunnya kapan, ya. Beliau nggak capek, tapi aku tahu sebabnya. Kenapa kok orang kesel? Mergo atine seneng, bayarannya akeh, pasti nggak kesel, ya. Nuwun saya Mbak Isange, kula niku nggih sering lunga ditakoni kalih kanca-kanca kula, nggih. Mas, sampai ini kok gak kesel toh Mas? Kesel apa? Sampai ini 2 minggu itu lunga ning 11 kota. Jadi kalau ini 2 minggu itu terbang 11 kota. Surabaya, Jakarta, waktu Jakarta Pekanbaru Bengkalis, dan lain-lainnya 11 kota. Gak kesel. Mergo wong urip iku ora kesel nek atine seneng kaya para pradangga iki gak akan kesel nek atine seneng ya ta. Mulai tak senengno malam ini. Nggih. Tekan ndi Mas? Jaga suwe-suwe Mas. Panas, wis ya. Panas udan. Panas udan aling-aling caping gunung. Ya. Nani biasanya ngono. Oh, nani. Mbak Isange, ini ada para penggemar yang rawuh dari Bojonegoro. Oh, nggih. Saya ini tinggal di Surabaya dan Jakarta, tapi kelahiran kula Bojonegoro, kula wong Bojonegoro. Oh, nggih. Insya Allah nanti pada waktu pelantikan Bapak kita Jokowi di Bojonegoro mau nanggap wayang dan dalangnya Mas Cahyo Kun tadi. Oh, ini konco-konco Bojonegoro berapa orang? 20 orang ya. Oke. Kok blender ngono? Ora rene rono. Ya, Mas Cahyo nanti sekitar habis pelantikan Pak Jokowi. Besok saya ke Bojonegoro mau kontak Pak Bupati tanggal piro. Nek tanggalnya angel ya pokoknya Pak Cahyo rawuh dengan sing nanggap ya. Ini yang jaket kuning ini tuh, ya podang kuning ini. Oh, podang kuning. Oke. Najan wadon sarwi lana Mbak Isange, Datun Pak. Kalau itu nggak ada lagu yang paling seneng. Kalau badhe nembang lagu niku nggih, ning nyuwun setunggal atau kali Mbak di sini bisa, ya.
Nggih. Jumeneng ya, 2 orang ya. Lagu niku napa? Lagune Podang Kuning. Oh, ayo Mbak Elisa. Ayo Mbak Elisa. Oh, Elisa. Monggo Mbak. Karo ayo Tin, ora apa Tin? Kowe Tin. Sini Din. Sungkan-sungkan Din. Nembang ini kiwa tengahnya gak ayu-ayu nu suaranya rapati metu. Ayo. Ya mriku Mbak ya enggak apa-apa ya. Ya. Monggo Mas Podang Kuning. Ya. Nanti saya bait pertama jangan bait kedua dan seterusnya ya. Monggo. Podang Kuning dados. Monggo. Apa dari saya? Esuk awan ning omah wis ora kerasan. Mubeng goleki sing tak sayang. Mubeng miber anggonku goleki ora krasa esuk awan
Matur suwun Mbak Wisange. Matur suwun. Ini kurping 5 digenepi pengen 6 ya. Iki putuku biasanya pengen nembang perahu layar aja. Nggih, monggo sambil saya turun nggih. Perahu layar monggo. Nggih, nggih. Ya. Tak Nggih. Nyuwun pangapunten meneh wonten kelapan Mbak Wisange nggih. Nggih, Pak. Matur sembah nuwun. Ngantos panggih laksane wekdal nggih. Nggih, Pak Prapto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, iki mau Pak Prapto saka Surabaya no. ya Ya lumayan. heeh. Iso nggo marai pading raine wiyaga-wiyaga. Heeh. Yes, mempeng-mempeng. Mongko jane aku sik ngabani lho, jelek ngono kuwi. Ning blas ora digagas. Ya ora apa-apa. Ya wis menok. Iya. Ayo dicukupke semene dhisik. Ya. Le limbukan engko ndak lakone ora tekan gone. Ayo tak derekke mak. Yo nggih.